Buat pesona santri luar biasa. Ngene iki jenenge wayang bersolawat nduk ngono. Awake dhewe ya mayang ya karo ngalap berkah bebarengan juga wungon lek-lekan tirakatan dalam rangka ya kuwi rejepan malam hari ini juga tidak lupa tasakuran ya kuwi akikoan keng wayah saka Rama Yayamu Sidik Amanah. Oh ngono. Sesuai kaya sing tak aturke ngarep mau nduk. Ya. Tapi iki mumpung Niken Salindri iki diarep-arep suwe banget iso sowan dilalah kapan-kapan dek kapan kae tak hubungi iki mesti pas tempuk. Oh ngono. Alhamdulillah dalu menika saged sowan. Coba nduk. Ora ketang tetembangan alamati anak soleh. Ya, muga-muga keng wayah ingkang nembe lahir dadi bocah sing soleh. Oh, putrane Gus Dowi. Gus Dowi lawan Ning Matus. Ya, Dik Erlang Satria Alfarizeki. Oh ngono. Ya. Alamate Niken Salindri. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing kang dihin lisani halus ngandikane kapindho mulyakane wong tuane Buat Albert Lelena semuanya, ono suara dari Niken Salindri, Alamate anak soleh, Cakra Budaya Indonesia. Dikor kesek kahayu. Syariat takdir lisane alus Ngendikane kapindho mulyane ning wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyari wa taroksi akadayati rodalamin ya huwailah Niken Kaping telu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping papat ngamal ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane kabeh papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab Yo Toyo. ngawulane saking ulama awe pitutur
Muga-muga kita bisa ngalampahi dunia akhirat ada mubilahi. Muga-muga kita bisa ngalampahi dunia akhirat Sekali lagi wong ayu. ada mubilahi. Pam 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 pam. Nuwun mantan wasan ing Gusti Amloyo wong ayu. Jayung. Sore iku babat batane bumi ada teng syariat kangit lisane alus ngendikane tapi mulyakan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa darati akfada yasirotal alamin ya uhailatu Aus. Kaping telu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur Pam, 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 pam. gawe becik. Kaping telu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur Pam, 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 pam. gawe becik. Kaping papat ada teng ilmune dadi tanggung jawab ora kawulane. Kaping papat Ngamal. ada teng ilmune dadi tanggung jawab ora kawulane. Iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur. Iku saking ulama awet pitutur alamate bocah Pam, pam, pam. dadi jujur. Muga-muga kita bisa ngalampahi dunia akhirat ada mubilahi. Muga-muga kita bisa ngalampahi dunia akhirat ada mubilahi. Oh, eh. Oh. Terima kasih. Alamati anak soleh. Bebarengan kanca-kanca Cakra Budaya sing Solo Putri ya kuwi Niken Salindri. Oh ya. Nyatane ya kompak. Lho piye to kaya? Bocah-bocah Cakra Budaya mriki kompak wong saurunge mriki tak jak gladen kok. Nek ora tak jak gladen njer takone kapan Mas iki gladen Mas? Kapan to gladen neh iki ngono. Bareng tak eneke yo somben gladen ngono kuwi. Kula pas isi. Ora kok ya kekompakan ki penting yo. Mula dalu menika terima kasih Abah juga Al-Badrul Alaina yang sangat luar biasa pondok pesantren ning Tulungagung sing kondang kalau kok teko ngendi-ngendi lho. Aku mayang ning luar kota iki ning Tuban, ning Kalimantan, ning anu nang kono ki jebul santrine Abah ki pirang-pirang. Oh ngono. Ning Sumatera. Mula terima kasih matur sembah nuwun, muga-muga
Al-Badrul Alaina tetap jaya. Ya. Sadurunge atur panglipur, Nduk. Ya. Ana dalem nika ya Mas Duwojo ya rawuh, ana Jo Klitik karo Jo Kluthek. Sapa jenenge? Sitoke? Kok Kluthek, Mas Kluthuk. Kene diaturi tembange nganggo anu cah bagus. Karya penjirian piyambak ya kuwi kanggo kowe. Bener ya? Kanggo kowe. Yo, diaturke. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Badrul Alaina.